Pagi bes, iki lho arep nyayur sop bes karo goreng iki lho. Apa iki? Jedeken bes. Aku dek ingi tuku iki lho bes. Emping Garut sekilo sakmene iki. Akeh bes. Arep tak jajal tak goreng. Aku demen ping Garut. Gek wis langka ya bes Garut ke. Arang sing nandur wisan. Mangkane ya regane empinge ya larang. Regane tepung Garut ya larang. Biyen kuwi lek Garut ngono cilikanku ke didang ngono ka lho, utuhan bes. Legi-legi jarot ngono. Sapa sing wis tau njajal telone Garut sing didang ngono kae. Enak bes. Ora nek kopi to, Cak. Ya bes sik tak masak karo goreng iki lho bes. Engko tak sepilne lek wis mateng. Kopi apa to, Bu?